Mas, saiki ngerti ra to tidak mungkin nek ibu hamil ku lho dipateni ngono lho. Oh, bener Mas dipateni. Oh nggih nggih Bu, ngapunten Bu, kula pateni nggih. Pateni rokokmu sadurunge rokok mateni kowe. Ayo kita pilih lingkungan bebas rokok lan sehat. Siapa nih, Mas? Siji. Ngomong ya, kok jiwa telu yo ngono to. Pateni rokokmu sadurunge rokok mateni kowe ngono ya. Oke. Siji, loro, telu.